wis mlebu jaman era digital. Jaman nalika wates antarane jagat nyata lan jagat maya ora cetha maneh. Kabeh wong urip bebarengan karo teknologi sing bisa nyambungake pikiran karo sistem cerdas. Malah nganti bisa mlebu menyang dimensi roh. Nanging ora kabeh roh seneng karo campur tangan menungso. Langit ing dhuwur sekolah SMA Negeri 1 Wates dadi abang peteng, kaya kobongan sinyal saka langit maya. Ing ruang lab paling pojok ana Raka sing lagi nyoba mesin ciptaane sing diwenehi jeneng Lintang Nexus. Mesin iki bisa nyambungake kesadaran menungso karo roh lewat teknologi sing ana ning zaman era digital saiki. Mesin iki ora mung teknologi nanging uga jembatan antara pikiran menungso lan jiwa. Sakwise kuwi, Raka nyentuh layar hologram. Cahya putih moro-moro mbledhos, nyilawake mata kabeh wong ing ruang lab iku. Pas nalika cahya iku ilang, Raka ora ana maneh. Setahun kepungkur, Raka lan kancane, yaiku Bagas, biyen kanca paling cedhek. Kabeh proyek sekolah padha digarap bareng. Nanging kabeh owah nalika Sinta mlebu kelase. Sinta seneng karo Raka, amarga Raka alus lan mikir jero. Nanging Bagas luwih dulu nyatakne rasa tresnane. Sinta bingung, tapi Raka iling suarane wektu kuwi. Aku ora bisa nglawan kancaku dhewe. Aku tak milih mundur ae, ujare Raka lirih. Nanging sakwise iku, Raka dadi sepi, luwih asring nginep ning lab, riset bebagan tentang kesadaran digital lan roh data. Saben wengi, dheweke ngimpi ana cahaya sing nyebut jenenge saka cermin layar monitor. Bagas lan Sinta padha panik. Ing komputer lab ana pesan misterius. Aku ora ilang. Aku mung nyabrang. Raka. Nalika padha nyoba mlebu sistem komputer, ana swara wanita lirih metu saka speaker. Kowe ora ngerti apa sing wis mbok buka. Swara kuwi saka laras roh digital sing biyen dicekel ing jagat maya amarga nglarang hukum roh. Dheweke tresno karo penjaga jagat, Danu. Nanging nyoba bali dadi menungso, Danu gagal nyelamatke dheweke. Lan saiki dheweke ora bisa menang sadurunge duweni awak menungso meneh. Lan targete saiki yaiku Sinta. Cerita mundur ning rahasiane Danu. Danu sing saiki dadi guru anyar ning sekolahan, saktenane duduk menungso. Dheweke roh penjaga portal digital sing tanggung jawab jaga keseimbangan antara jagat. Dheweke ngerti Raka wis mlebu dimensi roh nalika mesin Lintang Nexus aktif. Danu nyoba ngandani Bagas. Kancamu durung mati, nanging saben menit rohe nyawiji karo jagat maya. Yen kowe pengen nyelametke dheke, kowe kudu wani mlebu ning kono. Bagas mung manggut tanpa mikir dawa demi kancane. Ning jagat digital, Bagas lan Sinta mlebu jagat maya nganggo portal digital. Ning kono, kabeh katon kaya kutha cahya. Bangunan saka kode, langit saka data, lan laut saka gelombang sinyal. Nanging ana bayangan ireng gedhe, yaiku laras. Raka katon ing tengah kutha cahya. Nanging mripate kosong, dikendhalekne karo laras. Raka wis dadi jembatan antarane aku lan jagat nyata. Jerit laras. Ora bakal tak ijini, seru Sinta. Nalika perang digital lumaku, Bagas gunakake kekuatan semangate, energi murni saka ati
sing ora gelem ninggalake koncone. Raka sing separo rohe wis dadi kode, keplok tangane karo Bagas. Gelombang cahya metu saka persahabatane. Laras kaget ing cahya putih iku katon Danu nyedak. Laras, penyesalanmu mung bisa sirna yen kowe gelem ngapura awakmu dhewe, ujare Danu. Laras nangis, bayangane buyar dadi lintang-lintang digital sing mabur ing langit moyo. Raka seketika ambruk, nanging senyum tipis katon ing pasuryane. Bali menyang jagat nyata nalika Sinta buka mripat, dheweke wis balik ning ruang lab sekolah. Mesin lintang Nexus mati. Ing pojok ruangan, Raka turu karo Bagas lungguh ning sandinge. "Adewe wis balik," pitakone Raka pelan. "Yo koncoku, lan saiki aku ora bakal nglawan kowe meneh demi cinta." Wangsule Bagas karo senyum lega. Sinta nyekel tangan loro-lorone. "Tresno ora kudu ngalahake persahabatan. Kadang mung kudu ngerti sapa sing kudu dijogo." Saka layar komputer, cahya alus metu, koyok lintang sing padhang. Sawurane alus, Laras muni, "Kowe wis bebasake aku. Ojo lali, tresno lan pangapura iku kekuatan sing paling sejati." Langit metu cahya biru sing ngelingake surga. Donya era digital bali tentrem. Raka, Bagas lan Sinta ngrasakake kehangatan sing ora saka mesin, nanging saka ati menungso. Tamat.